Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau guys, Mbak Marsam nandur nganu guys, nandur lombok. Nan kilo guys, polai kok. Kilo guys, polai kayak ngene kilo. Dasu wae berdilarai. Bapak sik. Bapak? Piye? Apa? Sendal. Bapak? Weh, kalau Mas Sabit. Mas Sabit sapine dilempit. Sapi apa? Sapine dilempit ning dompet. Iki ndelok wong sing anu, guys. Lho. Kalau siapa, Dek? Bapak. Bapak. Pak. Banyak. Bapak. Banyak Pak apa? Pak. Bapak. Pakmu. Bapak. Kalau. Lah kuwi kok ngono Mas Cari orang tetep bang. Nyentukno sak rit ta? Sak rit. Ada karo kulon kae. Bener nek ngaji sak meneh ya sak rit. Kalau ya, dua ya. Ayo, tak wangi ya. Kalau tak wangi ya. Oke ya, tak wangi doa ya. Wangi kalau. Kale wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau. Kale wangi. Jika tidak hari ini tiba gak oleh medun, gak oleh hanyep. Oke, dusungi digawa nang pinggiratan kono. Gak kebetul. Iki apa dimuat saiki ya? Mbah. Sesuk paling. Muat. Ora apa-apa, pentingnya mesti pinggir lho. Petang-petang kan hotes ning pinggir nek. Rokoknya. Rokok. Mboten Mbah ya. Oke. Digulingno montore. Ora ketak mau jane pagi. Kalau bapakmu Gak gelem buat bapak oh? ayah nek bapak ki Gak. kakung. No. Nek gedek-gedek piye nan? Yo gak boleh ha. Mango nek dilarai nasu. Aja ngono. Cara gene ngono kuwi wong iki. Oh gak duwe lara. Endi, Dek? Ndelok gigimu, Dek. Jambake dhewe iki. Kalerik. Lerik. Gak duwe nomor aku. Oh gak nganu S3 mah. Ani. Ora duwe nomor aku. Kalau bapak kata Endi ora. iya. Bapak. Kalau bapak. Bapak celuk, bapak be. Kalau bapak. Bapak celuk. Nan kalau bapak. Bapak be. Celuk sik. Ndah celuk. Ora krungu. Celuk, Dek. Ndah celuk. Piye? Nan. Bapak. Piye? Aku tuh karep Tri. Mbak Uti. Kayak di nomor ani, Mbak. Iya. Hah? Sebenarnya, Mbak. Lagi adine teko. Kira tak jai. Oh, penerakan piro? 6. Oh, aku siji kok. Piro iki sedene? 6, Mbak. 6. Wange kere guys nek mbek Erik iki kere. Kalau. Bapak celuk, bapak be. Bapak. Aduh noreno Rik. Bapak. Bapak. Ndang, ndi? Bab.
Dia powi jadi. Wah. Piye? Delok piye? Piye? Berapa? Piye? Pemandangannya apik ya sama. Roti, Mbak. Mbak. Pengen Mas Barus apa tuh? Oke. Teban dilek. Kuwi ngarep pemae pasare. Pak Nar. Ambek Mas Gun bareng. Proses mati guys. Apa, Bah? Nếu trong cái là qua tên nhật cây chân tiền này, ta lại gửi máy ra tu rồi. Ini pas ini lo patu kulo itu lo jatuh. Anakmu mulai yuk. Wah, anak mulai. Bareng anu April. Ngetan wae. Kene bareng atek nih ya. Wah, iki lho. Golek iki lho, Mas. Cilik nek iki. Gak gatel apa bila? Gak nggo klambi. Kelantan. Lah ya kok gak klamben. Brand kok goleki. Ini kok. Jadi kok lah. Dia ini ya. Bongan. Yo. Wis golek nang kok babat nang kok 5 blongkok yang duduran ini ya. Yo. Dihancurkan. Walah. Mundur rono lu maksudnya rono lu. Ini kita
Kalau belum maju dan mati lorong itu. Lah truk nak mundur ning ndi Pak ayo. Oh, itu kayak lereng. Gak kan salah saya lupa Pak Ibu. Kayak kan nyicil deh. Kurang iki nek sarip. Bang berapa nih? Pas. Sok gas. Ondone miring. Ini derek metal. Ayo. Marap ya. Kalau nanti wayan apa ketimbang. Ini wes. Mantap lah. Apa yang kamu ini? Tuwilik men Mbak. Nyantap maghrib, guys. Ini mata malah didodol. Soalnya api kamera. Kalau uti tadine uti wangi Nam. video kok kan uti. Tante uti video kok keringetan teles kabeh rambutnya. Erik nanti. Ya. Bener. Sopere seradi. Leleng ini gue gitu. Wah, tapi gak keduren sak mana. Ngarah lah 10 kuwi. Aku iki wedi angker ngono biyut-biyut ngono kula wedi Gede aku. lho ya sing ngono. Iki ta nak bongkoke cilik-cilik ya. Bualatane pakmu nak bongkoke ya. Iki wis metenteng. Nak mungkah mungkin lho. Munggahe rekoso. Wingi gede-gede. Nanti mau wae sing bonus sih Pak. Entuk bonus wae sama. Lah aku yo sing bare bonku tae nek aku dhewe. Meno. Nah, mateng-mateng ate. Mane tumpakane dhewe lho Mas kok ngono. Ondone warang-arang ya sing kula. Sing nggo medun. Sing nggo medun iki. Sing nggo munggah. Ora tinggal manto. Soko tinggal mboke. Klambi nak yurik. Ndang jajal nganggo kacamata patut ora? Ndang nggo. Wah, apa sing video, Rik? Karo jebetan ngene-ngene. Rumangsaku kok koyo bos ae. Super ada Bud. Bos besar ngene pasang gak bos ya. Bos Rik. Ah. Apa ta? Mantune bos. Iki putune bos. Bos. Iki pene bos. Pene bos. Iki piye to? Eka dicelep Bas Rep. Bos urip di wang ae lho. Bah. Bah. Bah.
Deni nan nek ngedeni piye nan? Piye? Piye? Iya, rasa nggak tarik wae. Kok akeh men lah gaya men lho. Jaga. Iya, Mak. He, mak ende dhewe 100 kuwi. Ya ngono kuwi ndak anak lanang yang ngweki mboke kok. Ya lho, guys. Ki omahku nek gak nganu gedhombar kok ngono to. Aku kok nyoteng Erik. Entahlah. Kakno lampune. Ndang kakno sik. Ayo ora kena sane Pak Len wae. Ayo. Bos stres sih. Kayak nek sing numpak pinggir kae sapa kae? Iki Mbak Putri wedi guys ngono kuwi guys ngono. Soale dalane elek. Iki lho omahku guys nek genek treke bisa jempalian. Engko kene ape digewek nganu. Digewek warung sing kene sing bagian kene. Kopake. Wes guys ngono ae kontene dino iki. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.